Atos tenan. Wah. Oh. Wah. Nengkang awan sapa Nikeng Astina Samantara tekeng Tegal Kurunarya Yuwa Kresna lakunira Sireng Prasurama Miangkan Wajanaka Dulur Narada kapangya Tegal Kluri melu karya Sang Bupati Sang Bupati jagat wasisaning Upadara wayah Bathara jagat Yai Prabu Susarman kagiat sira Yai Prabu ingsun wiji sawetara anangga ana ing jroning bangsal pangrawit nunggu lawan timbalan ingsun Yai Prabu Susarman dalah sinuwun persasat kadidening entos silming palawa gabus kumambanging Sila Kresna anggen kula ngrantu dhateng sabda pangantika paduka tuwin timbalan paduka Gusti kula sanata ing Astina Yai Prabu wonten timbalan
ana kalodhangan ingkang mirunggan sira Yayi ndak aturi supaya nerusake aturira duk nalika semana ngengingi babagan negara Ngastina lan negara Wirata apa ingkang dadi perkarane haturna marang panjenengan ingsun diweji sembahan kula ingkang sekawit kula sowan wonten negari Ngastina menika namung badhe nyatakaken dhateng ngumandhangipun negari Ngastina ingkang bersasat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhanging Praja Ngastina pranyata negari ingkang ageng tur inggih agung jebul kawusananipun sasampunipun kula prapta duwin kula sowan wonten negari Ngastina kabar menika kula wau mboten namung kandhek wonten ing pekabaran nanging kababar dados pakarti sak ngertos kula negari wiyar tuwin negari agung tuwin ageng menika namung negari Wirata nanging sareng kula dumugi wonten negari Ngastina jebul nyatanipun antawisipun Wirata lan Ngastina menika dinga bilya tegesipun sami ageng lan agungipun namung mugi antatusna ing kawuningan negari Wirata ingkang kondhang kaloka negari ingkang ageng tuwin agung kala wau sak mangke namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti lire piye dene sira paring utawa matur ingkang kaya mengkono diweji kuncaranipun Praja Wirata menika nalika sugengipun inggih menika Senopati Patih Kencaka rupa Kenca lan Raja Mala sareng sak mangke Senopati tetiga menika kala wau sampun pejah ngibaratipun negari Wirata menika sampun suwung kadidene bumbung wong-wang upami wonten alindranipun menika Prabu Matswapati sampun ngladuk yuswa bebasan kerot ingkang tanpa untu gegadahi kekarepan nanging namung kandhek wonten ing kekarepan kemawon sabab sampun kendhatotipun sampun soda karusanipun mila wonten panglimbang raos sing lanahipun ingkang abdipun Susarman negari Ngastina ingkang semanten wiyaripun menika menawi sak mangke saged tuwin kasembadan ambedah negari Wirata ambanda dhateng nalindring Wirata Prabu Matswapati tartemtu jagat gumelar kureping langit menika mboten wonten nalindra tuwin mboten wonten negari ingkang wiyar agung lan agengipun kadi dening negari Ngastina paduka badhe dados nalindra ingkang sinembah dening para nalindra sak jagat menika Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Sring Astina Maha Prabu Duryodana alon ngandika Duarining sun Warkudara ten kapareng kene Sigra anjujuk danyuang truna Riseksana mangen jali ing hong jagat Dewa Bathara dene semono iku pertikele Yai Prabu Susarman dalah naingaken paduka sampun nayogyani menawi dados aturipun ingkang rayipun Susarman nanging piye munggo carane jer Kanjeng Hyang Matswapati kuwi sewu pundhenku dhewe Gusti menawi paduka menika badhe anjayang bawana menawi paduka menika badhe mukti kedahipun saged lan wantun nyingkiraken dhateng sinten kemawon mboten ngomongaken sanak kadang mitra kawruh nadyan menika pepundhen piyambak menawi badhe ngalang-alangi anggen paduka badhe mukti ngawi Banyakrawati Mbau Dendha kedah dipun singkiraken mangke kula ingkang badhe anggepuk negari Wirata sisih ngajeng mangke paduka sakwadya balani Kurawa kula aturi anggepuk negari Wirata saking wingking menawi ngajeng sampun dipun gecak wingking sampun dipun gempur kula kinten boten ngantos suruping surya mangke Wirata sampun wonten pangaos paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Yai Susarman aja kakehan gunem sing tanpa guna kaselak nggon kepengin ngukup negara Wirata wadya Trigarta Budana mengko wadya Ngastina bakal sumusul non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Susarman
Yo, maju, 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 maju. Yo, yo. Maju, maju. Aja mundur, maju, ayo. Yo, awas. Anjrahingan muswitorum kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya
Maweh raras renaning griya jagat wasisaning Ubathara wayah putra jagat Kangka nuwun wonten timbalaning adhawuh menapa Gusti kula ingkang sinuwun Sri Bagindra Maharaja Prabu Matswapati ing jroning pepanggihan iki panjenengan ingsun nimbali kelawan sawane abdine Si Utari yakuwi Si Salindri ingkang wigati mung bakal ingsun patrapi pidana ya sabab saka sedane kadangku Yai Kencaka rupa-rupa kenan Rajamala ingkang kabeh mau kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat Wirata jare dipateni karo bojone Salindri kang awujud Gandharwa. Mula raneh yen to negara Wirata tumuli nimbali kelawan Salindri jalaran mokal. Yen to pradata adil negara Wirata bakal matrapi paukuman kelawan bojone Salindri kang awujud Gandharwa mula wis ora bisa disuli meneh kejaba mung Salindri ingkang kudu nampa pidana saka negara Wirata. Nanging nalika panjenengan ingsun weruh kelawan glibetmu mula tumuli ndak awe anyaket kanggo wonten timbalaning adhawuh sinuwun semban kula. Gandeng sira iku mung lurah pasar nanging baut yen to ulah sesukan dadu. Sadurunge aku masrahake Salindri kelawan pradata adil negara ing Wirata marata gagayu. Ana kalodhangan sithik iki ayo. Ladenana panjenengan ingsun olah sesukan dadu Kangka. Nyawa-nyawa jimat kula semban kula Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Dosa menapa menawi kula wantun andhuwa dhateng kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung ajrih kelawan wisesaning Hyang Mahanasa krana sepisan sesukan dadu menika dados laranganing negari angka kalih. Mboten wonten tiyang ingkang kareming sesukan dadu tumuli gesang mulya menika mboten wonten sabab sampun wonten lupiya ingkang sampun marambah makaping-kaping ingkang pungkasan inggih menika lelampanipun para Pandhawa ingkang kareming sesukan dadu lumawan para Sata Kurawa kapandhiganata ing Astina Prabu Duryudana. Wekasan Pandhawa kecalan negari miwah kecalan Brana Picis Prabiya tuwin negari sakjajanipun satemasa mangke manjing wonten telenging wana sinuwun semban kula menapa boten paduka ngawuningani dhateng lupiya ingkang sampun marambah makaping-kaping mekaten menika kala wau dadya kaca benggala anggen paduka kendel ing kareming sesukan dadu sak mangke monggo sesukan kados mekaten menika kula aturi ambucal tebih krana menawi paduka hamberung datanpa petung ing olah sesukan dadu ingkang sepisan badhe nampi welak ing Jawata angka kalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun badhe sinurak ing para kawula teka paduka satunggiling Nalindra ingkang damel pernatan teka paduka piyambak ingkang nerak dhateng pernatan menika piyambak diweji kagyat risangga piranguri nangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering gila tala jagat Dewa Bathara jagat pangestu nggur wah lho ling atase kowe iki ming lurah pasar lah kok malah kowe ngandhani karo Ratu Wirata. Apa mbok anggap Ratu Wirata ki kalah pinter karo derajate lurah pasar Kangka. Derajat mungkin mengabdi. Yen kowe nampa dawuh timbalaning Nalindra, mesine kuwi dumastuti marang dawuh timbalaning Ratu.
Ora usah dadak kowe ngecomang deleming ngandharan-andharan ndukur. Malah sajake kowe semu ngandhani karo Nalindra Wirata. Apa njaluk ora dawa umurmu kowe Dwija Kangka? Biak. Ora sangka nuntun mekaten Kanjeng Rama. Mlayu-mlayu dleweran saka pelarapan metu ning riwe ana wigati apa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana. Bilih negari Wirata sakmangke dipun gecak perang dening negari Trigarta kapandhingan Prabu Susarman. Malah ingkang damel kejot raos sing manahipun ingkang putra pun Wraksangka mboten wonten Sinopati Wirata ingkang dipun tantang dening Prabu Susarma. Kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Matswapati ingkang dipun tantang dening Nalindra Trigarta Prabu Susarma. Wel adalah jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Nantang singa baro minggira aja nengkeng melu melak trajange dhewe Susarman Barat. Merata, jangan merata. Iki sing tak enteni, Nalindra Wirata Prabu Matswapati. Menungso elek kaya kowe Susarman. Kowe jirih getih wedi mati licik pakartimu. Kowe gecak perang negara Wirata tanpa mbuang layang penantang. Tegese kowe ratu ingkang meringkus, ratu ingkang ora wani ndodho marang kahanane. Rasa kokean gunung tanpa guna. Iki piwalesku ana ing kene iki. Piwalesku ana ing kene iki. Nalika isih uripe Kencaka rupa-rupa Kenca Rajamala, wah gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning Senopati telu kekuatan Wirata wis mati, wis mudhar. Kowe ora duwe kekuatan, kowe ratu tuwek. Kekuatanmu apa? Iki kekuatanku. Aduh. Wah. Mati weh. Sambato. Ayo. Gerangan ora tata. Wah. Ora apa-apa. Weh, kodar weh. Ayo, kamu. Susarman. Ayo, yen pancen kowe satra ingkang utawa Nalindra ingkang wani marang peperangan iki, Julna, aja mbok tingkes kaya ngene. Aja mbok idak dadaku. Ayo Julna, adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu nganti tekaning pati, Prabu Matswapati ora bakal wedi karo kowe. Piye? Muni piye kowe? Wong wis arep kalah kok dadak cerewet ngopo? Kowe tak idak dadamu, kowe ora iso nglawat. Kowe kudu rumangsani ento kuwi ratu tuwek. Kowe iki ratu wis tuwa ora duwe kekuatan. Kowe mbiyen ampuh, kowe mbiyen digdaya negaramu gedhe, negaramu ora ono sing wani nekani, ora ono sing wani bakal ngutik-utik marang negaramu mergo kekuatane Kencaka rupa-rupa Kenca Rajamala. Saiki wong telu kae wis ora ana, bebasan kerut tanpa utu. Kowe singa sing wis ora duwe kekuatan. Kowe bakal tak gawe wirang. Kaya nalika kowe mirang-mirangke Prabu Susarman, duk nalika aku nglamar anakmu Tari, malah aku semene digawe wirang karo adi-adimu kabeh. Kowe sae tak wirang-wirangke ning ngarepe kawulamu mendho weruh yen to Ratu Wirata ora ana nduran duwe kekuatan apa-apa. Wah, mati.
Bondo. Bondo tak nak krincung sikilmu tak talekke ana ing mburining kreta. Ngerti yo? Kreta iki arep tak gawa mubeng alun-alun negara Wirata ingkang wis kebak kawula semenake. Men kawulamu padha weruh yen to kuwi Nalindra ingkang ora duwe kekuatan lan ora pantes ngadeg minangka dadi Nalindra sembaning para kawula sak negara Wirata. Modar ning mburining kreta mbok ra idep legane atiku kowe. Mati kowe, ayo sampe to. Tremara remangus wumyung ngambrengeng kati karunaning kaswase dosang kandha wastratmaja long lalu mangulati surya mangrang sang wayah arep kakangku Balawa iya teka ning pejagalan kowe ambruk ana ing pangkone Balawa ning apa Yayi dadi wuruhanamu Dimas yen to negara Wirata iki mengko bakale bedah sebab apa ketekan mungsuh saka negara ing Trigarta ya kuwi Prabu Susarman sak wadyabalane lan sumurupa Dimas dina samengko Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati wis digawe wirang dening Nalindra ing Trigarta. Ditaleni ana ing kreta diseret mubeng alun-alun dadi disoraki dening para kawula sak negara ing Wirata. Kuwi kadine arep kakangku tekan pejagalan Balawa. Ora ana ingkang bisa mitulungi Nalindra ing Wirata kejaba mung sira Yayi. Mula wektu dina iki tulungana Balawa supaya kowe mitulungi marang sugenge Nalindra ing Wirata. Aku ene negara Wirata kuwi dadi tukang jagal. Tukang jagal mateni kebo sapi. Dadi dhaharaning para ratu-ratu sing ning negara Wirata. Aku dudu wong sing bakal nandangi utawa manjing ana ing peperangan. Aku dudu senopati. Mula yen kowe njaluk tulung karo aku kleru. Balawa, aku tak takon karo kowe. Kowe saiki mapan ana ing endi? Negara Wirata. Jroning mapan ana negara Wirata kuwi sabab saka apa? Nglakoni delikan setahun. Jumbuh karo paukuman sing kudu tak lakoni. Yen ngono tegese saksuwene setahun ingkang meh pundhat iki siadi diayomi dening sapa? Ratu Wirata. Yen ngono Ratu Wirata kuwi apamu? Sesembahku. Wajibe kawula marang sesembahan, aku kudu iso ngreksa marang sugenge sesembahku lan keluhurane sembahku. Kena ngapa kowe dadi kawula Wirata, Ratu Gustimu digawe wirang dening Nalindra liya? Lah kok siadi ora gelem tetulung, siadi ora gelem belani? Yen ngono ora ana rasa tandha matur nuwun jroning atimu marang Kanjeng Hyang Matswapati wis menehi pengayoman lan para Pandhawa nggone nglakoni singidan ning jroning negara Wirata. Yayi, eman temen bebudenmu ingkang wis kondhang kaluka ngrawitke jejarote ngasem. Nanging tinemune ning jroning paukuman iki wangkot atos atimu kaya dene watu. Wong kang lagi duweni penandang kuwi malah yen perlu kudu tansah tetulung marang sak pepadane supaya bisa enggal pundhat penandange. Ora kok malah atos atimu kaya watu ingkang kaya mengkono mau
ora bakal rampung-rampung penandhange Pandhawa. Wah. Ayo, sambato ya, putar dening aku. Mati ora bakal iso dikukup kuwandamu. Sempal-sempal kuwandamu tak tarik nganggo kereta tak ubeng ke alun-alun. Kawulamu bro sorak-sorak kabeh, do ngerti yen wis padha ngayom karo ratu ing ora duwe kekuatan. Susarman, aku aja mbok gawe wirang kaya ngene gage. Aku patenono sisan Susarma. Yen ming mbok gawe wirang kaya ngene, aku isin. Aku ngrumangsani ratu tuwek pancen ora iso ngayomi. Lah, saiki kowe wis ngaku, Wis ngaku yen to wis ora duwe kekuatan. Bebau kiwa tekenmu semplah mergo patine adimu katelune. Dina iki kelakon negaramu bedah dening Prabu Susarman, kowe kekeset. Kowe bakal nganggo keset lungguh dampar lan bakal tak biyawarake ento negara Wirata aku ingkang lenggah keprabon ana ing negara Wirata Prabu Masopati. Sumangga hanggro sesumbar lindhu bumi gonjing. Gumaludo guntur ketup lumembak penyukang kumambang. Kocap kacarita nalika semanten datan prayitna Sang Prabu Susarman ingkang wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep kumleyang wonten ing akasa nenggih Sang Balawa ngejloki kretaning Prabu Susarman. Kreta ajur sak Prabu Susarman gugur madaning pabaratan. Ayo, sambato. Konjang kanjeng langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking tias baliwur Ratnula wonten dawuh Raden sawangen iki Kyai Garuda Yaksa kreta perang negara Wirata. Iki dudu kreta bahen-bahen. Selagi arep munggah ning kreta wae kudu sikil tengen dhisik ingkang mancat sarta kudu nyembah kaping 3. Menawi telu makaten monggo Raden Jumbo kan menapa sampun paduka ngendikaaken tuwin kula sampun anyagahi dawuh paduka Raden Utara. Kula ingkang badhe minangka dados kusiring rata paduka madeg senopati. Wirang bebarang etasipun paduka menika satriya linairaken wonten ing bumi wutah gedhe ing negari Wirata. Nanging sabab menapa negari paduka ketekan mengsah teka paduka badhe mlajar manjing wana. Menawi cara kula luwung angur baya pejah wonten ing peperangan tinimbanganipun dados cacataning para kawula tuwin pinoyok dening para kawula sak negari Wirata. Ora sakoyan gurem tanpa guna jamba anggep Raden Utara kuwi ora duwe kekendelan. Manjing pakusiran aku manjing pagodhongan ing rata. Ayo papakke kridaning mungsuh ora nul.
Kinusuran Sang Wrahatnala nalika semanten wis mandhe gandhewa nenggih Sang Utara parandiri dupi mulat lampahing prajurit saking negaring Astina bebasan kaya alun gegulungan katingal miris Sang Raden Utara mandhap saking kreta arsa lumajar tanggap Sang Wrahatnala cinandhak wani mestakane den larak kaget kadrakasan putra ing Wirata wau. Kanjeng langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang maweh gandrung waladal nggugu karepe dhewe panus maning jajalanat menungso klambrangan ngatonake kewanen marang putra nata ing Wirata Raden Utara. Aku arep mlayu mbok jambak nganti tiba kalenggak Wranala cetha kowe suwijining abdi ingkang jeleh nyawang gelaring jagat kowe abdi ingkang jireh getih utawa kowe abdi ingkang wanen kalawan Raden Utara. Kowe wani jambak mestakane Raden Utara, apa kira-kira kepengin mati saka tanganing putra Wirata? Raden nyuwun mahapunten. Anggen kula ngrangsang dhateng paduka Raden menika kala wau krana kula ngreksa dhateng kawibawan paduka Raden. Kula aturi mirsani sampun kathah para kawula prajurit ingkang sami kepengin amriksani kridhanipun Raden Utara. Samyan jagekaken bilih negari Wirata menika mangke badhe ayem krana saking paduka anggenipun mangsah wonten ing pabaratan negari badhe tentrem nanging kados menapa kuciwaning para kawula teka Senopati ing dipun jagekaken badhe nguji ring pabaratan tumuntun kula ngreksa dhateng asma paduka Raden ora ngreksa caramu sing kleru kowe ngilani marang putra ing Wirata kowe ngiyas marang putra ing Wirata kowe padha karo ngorek-orek masang pasuryaning putra ing Wirata Raden Utara. Wranala wonten dawuh. Wektu dina iki ora ana pangapura meneh kanggo kowe. Mula dina iki mapana kowe bakal nampa pidana saka Raden Utara. Prasetyaning manah kula tinimbanganipun kula menika mangke pejah saking asta paduka. Panjenengan boten wonten ingkang rencangi majeng wonten ing Mahabharatan. Samenika ngaten kemawon. Menawi paduka Raden Utara menika ajrih dados senopati panjenengan dados kusiripun kula dados senopatinipun. Piye? Walah dalah. Lah kok dadi saya kemewat ucapmu? Saya kewanen ucapmu kaya ngregem jimat keparat kowe Wranala. Aku kuwi anak ratu, kowe iki mengabdi, kowe iki abdi Langentaya tegese kowe iki guru tukang ngajarin joget. Lah kok semune ucapmu saya suwe saya ngilani dadaning putra ing Wirata. Ayo, yen pancen kowe kepengin dadi senopati kena. Ning langka ana dhisik senopati Wirata, monggo dipun cobi. Nanging menawi kula saged ngasuraken Raden Utara panjenengan dados kusir kula dados senopatinipun. Kaya ngapa kridhane Wranala?
Waduh, Wanula. Aku mbok grayang mestakaku kok kaya nganti meh pecah mestakaku. Iki dayane apa? Walah dalah kowe iki mengabdi Langentoya wae lah kok digdayamu ngedapi-dapi. Kados pundi Raden? Menapa paduka badhe kepareng nerasaken ayinipun badhe mengsahken ingkang rayipun abdipun Wrahnala. Wrahnala, aku culana, aku luwarana nanging paduka kedah sagah dados kusir. Piye? Kedah sagah dados kusir. Aku ki anak ratu wonten ing peperangan menika panjenengan kawon. Menawi mboten saged netepi dhateng pangandika tetel kasatyan sing andika Raden Utara. Walah dalah yo aku tak ngusiri kowe Wrahnala. Wah. Ora kosek kowe iki janjane lehmu meguru nendi to? Kula wong salwangsul sampun matur kula menika tau tate meguru dhateng Raden Janaka saderengipun Raden Janaka seda. Meguru putuku Janaka inggih kasinggihan mekaten. Ora kowe aja gawe-gawe. Terus buktine apa kok kowe iki iso ngandhake yen kowe iki biyen murid Raden Janaka? Kula aturi lenggah sawetawis wonten mriki. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Wrahnala wonten dawuh kowe nggawa pusaka pirang-pirang nek ana sapirangan pusaka ingkang mawa cahya ana jemparing ingkang cucuke kaya dene wujuding sirahing manuk menika pun arda dedali ana pusaka ingkang murup nganti kaya geni menika Brahma Warastra. Ana pusaka ingkang bedhare wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Wrahnala wonten dawuh. Wis to. Iki rak pusakane putuku Janaka kabeh to. Ih kasinggihan mekaten. Saderengipun Raden Janaka seda, kula pinaringan pusaka menika dipun paringaken dhateng kula. Kowe aja goro. Kowe nyolong. Kowe nyolong. Kowe nyolong pusakane putuku Janaka sing wis ora ana. Mbok akokake yen to kowe murid Janaka. Aduh, nyuwun pangapunten. Raden menapa kula dipun paringaken prasaja. Kowe arep prasaja piye? Estunipun Raden Janaka menika dereng seda. Lho, durung mati, dereng. Lah terus putuku Janaka menyang ndi? Nyuwun pangapunten, sakmangke nembe nampi paukuman, namung kemawon tasih sugeng. Raden Janaka sakmangke mapan wonten ing Dusun Aduarep. Dusun Aduarep inggih. Kuwi ke bawah wewengkon ngendi? Ke bawah wewengkon inggih menika Kadipaten Sakpejagung. Kadipaten Sakpejagung inggih. Ke bawah negara ngendi? Ke bawah negari Caturnetra. Ke bawah negara Caturnetra sik Aduarep Sakpejagung Caturnetra kasinggihan mekaten. Aku ora ngerti lan ora ndungkap kekarepanmu. Eyang, kula trimas paosaken ingkang letela. Kula ingkang wayah pun Janaka. Lah dalah putuku ger. Oh, Janaka. Mula. Aku ra kuwagang nandhingi kridamu. Pinter baut nggon mulah kendhaline ngrata. Sarta kowe duwe pusaka pirang-pirang. Oh Janaka kowe ora omong mau-mau. Lah kok dadi kowe dadi mban utawa abdi Langentoya. Netepi paukumaning Kurawa, 12 warsa manjing wana kamyaka setunggal warsa singitan. Kula mboten kenging kadenangan dening Kurawa mila kula lajeng mimba wujuding abdi Langentoya. Nanging kula suwun Kanjeng Hyang kemawon ingkang ngertos sampun ngantos dangu dhateng Kang putra kanthi sebatan ingkang wayahipun Janaka. Nanging cekapun Wrahnala kemawon krana dereng purna lelampahan menika lan namung nengga sekedhap malih
Sabanjure piye menapa Kanjeng Hyang tasih tida-tida manjing pabaratan tak kusiri Werhatno ayo. Suwene ngawat-awati putu-putuku Kurawa maju perang lah kok ana udan jemparing nganti gawe bubar sanganing para sata Kurawa padha nungsang puyang numbuk bentus nggudel bingung laku ning Kurawa. Lah kok dadi iki ana sewijining jemparing ing mesine kena ning dadaning Bisma lah kok kaya wong sungkem ngaturake sembah kelawan Begawan Bisma. Lah dalah. Wah, lah iya syukur ngger hayu rahayu kowe para Pandhawa. Kentos waluh gempar manyar-manyar jeneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ah, suwene udan jemparing lah kok dadi ana sijining jemparing kang iso ngerok jringgot. Nganti janggutku katon belah tengah kaya ngene. Lole, oh ya syukur. Ora ana siswa ingkang bisa ulah jemparing pintere kaya ngono. Kejaba mung muridku sing tak tresnani. Oh, syukur, Ger, syukur kowe isih padha urip ana ing negara Wirataya. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrum jagat dewa bathur ya jagat pangestu Ngatara wonten dawuh urung kaya ngapa bombong-bombongi wong tuwa bareng nyumurupi surak mawurahan manengker gumuruh surahing para kawling padha nyebutake sarta padha alok yen to paramuka ingkang anemai negara ing Wirata saka mburi. Jare apa bener saka negara Ngastina? Ih, kasinggihan mekaten. Alah dalah. Ngastina ingkang mestine akeh para senopati gegedhuk manggalaning yuda ingkang kabeh mau duweni kasekten
ingkang pilih tanding boboting yuda lah kok tinemune bubar maut. Padha bali marang negara Ngastina merga saka kridane anakku Utara. Jagat Dewa Bathara ya kaya ngono kuwi nggih. Ya kaya ngono kuwi anak ingkang bisa tetepi tetembungan mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Anak ingkang tansah isa njunjung marang asmaning wong tuwa, bombong-bombonge wong tuwa tanpa pepindhan dene akehing senopati saka negara Ngastina kabeh mau bubar merga wedi lawan kridane anakku si Utara. Mula rajanemu kaliyan to jejeg adeging negara Wirata iki pancen ning pundhake anak-anakku katelune ingkang padha birawa sentosa lair lan batine. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun. Sampun ngantos ing atasipun Paduka menika Nalindra kelintu amedhar pangandikan Gosik Kanggo wonten dawuh. Iki rembugane antarane wong tuwa kelawan anak mongko aku kuwi ratu, anakku kuwi putra Nalindra. Kowe ming derajating lurah pasar kowe iki ming abdi ora usah dadak kowe melu-melu perkara iki. Esining manah kula mboten badhe tumut-tumut namung kula badhe ngleresaken dhateng sabda pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Pangandikaku sing endi? Pangandikaku sing endi sing kleru? Inggih anggen Paduka ngalembana dhateng Kang putra Raden Utara. Anganipun sampun kepareng saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Apa kleru? Wong nyatane ngumandanging swaraning para kawula padha nyebutake nggih bisa ngundurake wadyabala saka negara Ngastina kuwi anakku si Utara. Krana sedaya para kawula menika mboten ngawuningani piyambak. Apa mripatmu weruh? Kok kowe arep benerake marang Prabu Mansawati? Sinuwun, kula nyuwun pangapunten. Ingkang saged ngunduraken mengsah negari Ngastina menika sanes Raden Utara. Nanging ingkang abdinipun ingkang putra Dewi Utari nggih menika pun Werhatnala. Werhatnala ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina Diwaji Angga wonten dawuh Gosik. Saka penemuku kowe iki wis ora waras. Saka penemuku kowe iki wis ora waras. Apa to sababe aku nyebut lamun sira kowe wis ora waras sebab nalarmu wis ora mlaku. Werhatnala kuwi wong wandu, lanang ora wadon ora. Lah kok iso ngundurake wadyabala saka negara Ngastina kuwi terus petungamu saka ngendi aku tak takon. Petungamu saka ngendi? Inggih. Sedaya kula nyumurupi piyambak sinuwun mila sampun ngantos Paduka sak mangke klentu ing pangandikan angalembana dhateng Kang putra. Monggo ingkang putra mboten nindakaken menapa-menapa. Menapa sak mangke mboten lingsem ing atasipun Paduka menika pitados dhateng pangandika Paduka piyambak ing sejatosipun mboten jumbuh kalian kasunyatan. Iblis lanat pat. Menungso ratatanan panusmaning jajalanan sukertaning bawana iblis. Anggo wonten dawuh. Ingkang sekawit kowe tau tate elek-elek karo aku bab olah sesukan dadu. Derajatmu ming lurah pasar kowe elek-elek karo Nalindra. Monggo aku menang jenenge bor karo pati uripmu ning negara Wirata. Lah kok dadi kumolancang ucapmu. Nalika semono kowe isih tak wenehi pangapura. Barang saiki kowe nguman-uman karo Prabu Matswapati, kowe ngandhani karo aku apa mbok anggap pinter kowe tinimbangane Matswapati? Upama pinter kowe sing dadi ratu nang Wirata iki dudu aku nanging diapurmu tak kandhani. Ning merga kekuwatanmu sarta kepinteranmu kuwi winates mula ora ana yen to kowe mung dadi lurah pasar. Kowe iki tukang ngawasi pasar negara Wirata. Ora usah dadak kowe ngawasi marang apa yang tak tindakake. Ora usah dadak kowe migatekake marang apa kang tak tindakake. Nggih. Ayo kemecap. Ayo wangsulan. Apa kowe jeleh nyawang gelaring jagat negara Wirata? Ya. Aku wis jelek nyawang padange negara Wirata. Nggih, nyuwun pangapunten sinuwun. Estining manah kula namung ngemutaken dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Sampun ngantos Paduka Gusti kula menika sak mangke lingsem krana pangandika Paduka piyambak sinuwun. Menungsa tatanen
Oh. Oh. Tabuk nganggo paidon pecah sirahmu parat. Salindri wonten maring dawuh sinuwun. Kula wonten paring dawuh. Wis tak kon lunga saka negara Wirata merga kowe dadi jalaran patine adhiku Kencaka rupa-rupa Kenca. Lah kok dadi kowe isih mapan saben sapon negara Wirata. Ayo minggat. Minggat. Uta getihe si Kangka kuwi rasa mbok tadhahi. Ming getih wong Papariman Wulandara. Ngibarate kaya dene mung getihe jalma wanan. Ayo lunga. Aku wegah nyawang dapurmu sakloron. Minggat ora? Ora minggat tak keprok dampar sirahmu mati kowe. Oh. Tolo. Nggih, wonten dawuh. Ngopo nangis? Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Lho. Kowe ora luput, kowe ora kleru. Krana kula mboten ngemutaken datuk maduka Kanjeng Rama. Ora ngelingake bab apa. Mugi dados ing kawuningan. Aturipun Kangka menika kala wau sejatosipun sedaya leres. Lho, kose to. Bener piye? Krana Ratna ingkang ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Tara wonten dawuh. Mokal kelakon ento Ratna ingkang iso ngundurake wadyabala saking negara Ngastina. Wong Wandu kok iso napaki kridane wong Ngastina. Rama. Mugi dados ing kawuningan. Mugi dados ing kawuningan Ratna menika sanes lare Wandu tuwin sanes abdi Langentaya. Nanging mugi dados ing kawuningan menika ing wayah pun Janaka Rama. Piye? Janaka waduh mati aku. Wah, Utara. Tara. Lah kok dadi kowe ora kandha mau piye to Tara? Nggih. Ratna Janaka. Ose. Yen Ratna Janaka tegese muga-muga kleru. Apa Kangka iki mau menika wayah paduka pun Puntadewa. Salindri pun Drupadi. Balawa pun Werkudara. Tripala Dama Granti menika pun Nekula Sedewa. Waduh mati aku Pandhawa. Oh, waduh mati aku. Puntadewa. Suram-suram Diwangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang
ingkang memanise wadananira layu Omako jamrah nyomaratani ing Untadewa luputku ora bisa ditebus dening apa wae ya putu aku njaluk ngapura Kanjeng Eyang mboten dados menapa malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene kula sampun dipun ayomi wonten negari Wirata dene sakmangke sampun pundhat lampanipun para Pandhawa Masuhati kakekku ora sah dadak kaya ngono wah kaya ora duwe luput marang Pandhawa Kanjeng Eyang paduka Kanjeng Eyang mboten gadhahi lepat kan para Pandhawa nah aku wis sia-sia karo kakangmu Werkudara aku wis sia-sia karo adimu aku kleru mula ora ana ingkang iso nebus luputane Maswapati kejaba amung besok aku kudu wani natahake isen-isening negara Wirata yen perlu kula warga Wirata marang kamulyane putu-putuku Pandhawa Bela dalah iki Kakang Semar kok katon kuru setahun dadi wong buangan iya syukur Semar kene kowe dina iki kowe mapane negara Wirata mangan sing enak turu sing kepenak alhamdulillah derek remen bela dalan ala garing kasinggihan kok lambemu ketok garing dereng mimik sekono mburi kono ngombe sak tutukmu nggih banyu sumur lah azem ki entek lakone nang kene mak bekti sinuwun ya Petruk Mundura nggih Kusik iki sapa Kanjeng Eyang kula pun nabi manyu Kanjeng Eyang ora cawi kok lentuk ember iki ya nendi dikethoki digawe sumping digawe bentuke kaya ngono Bagong tak pacul ndasmu Kanjeng Rama ngaturaken bekti kula kunjuk Rama no maling sing ora guyon ayo gek bubar Kusik Bapak Majapahit kakekku aku ngaturi sembahku katur Petruk iki Bagong kok ndek sandangan werna-werna niku lek gawe setahun duwe sandangane sapa-sapa niku wah su